Kembang Wisanggeni. Kuwi dalah. Sapa iki? Kakang Antasena. Piye? Iki sapa? Waduh, urung tau roh aku. Nek ndelok sandangan iki kok sandangan silian gitu. Seragame seragam silian bocah iki. Lekno mripatmu bukaan kupingmu sing ngombo. Ratu Sraya saka Kaka Prabu Duryudana wingking saka negara Parangrukmi aranku Prabu Manik Maninten. Wah kowe Prabu Manik Maninten, Ratu Sraya, Ratu Srayan. Dasar kapur nyata yen ana bobol borote negara Ngastina. Yen ana dukane Kanjeng Kaka Prabu Duryudana musuhe dudu sapa-sapa nanging Prabu Manik Maninten. Wonye